Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, hamdan syukran lillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Boten ngarsanipun para pepunden, para kiai, para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang saduh kinabekten, bapak-bapak, para tamu undangan, para lenggah kakung mewah putri ingkang saduh kinurmatan. Boten katalun pen para kadang kaneman muda taruna ingkang wekik ing karya ingkang tansah kula tresnani. Nurwakane ngatur sumuga kita tansah monjaken syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih ingkang sampun kepareng hambabar daya pangribawanipun ingkang tumanduk dumateng kawula dasih. Satemah kula dalasan panjenengan sedaya saged pinanggihan kanthi boten wonten rubeda punapa. Pramila pantes lamun ta kawijil kalimah tahmid sesarengan kula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam mugi tansah kunjuk katur wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wiwit saklebeting gesang dumugi ing titi wanci katutuping jagat. Sumangga sesarengan ngetingalaken mahabbah kita dhateng Kanjeng Nabi kanthi maos sholawat sesarengan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para rawuh kakung miwah putri ingkang saduh kinurmatan, kula ingkang kapitedan pinangka soleh ngatur saking ingkang hamanggugati nuwun nggih rayi kula Muhammad Sholeh sekalian Ika Rahmawati ingkang sepisan ngaturaken pambagya harja wilujeng sugeng rawuh sugeng lelenggahan wonten papan panggenan ingkang sampun sumadya kanthi mardu mardikaning penggalih. Ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pindhan awit panjenengan sedaya sampun kepareng nglonggaraken wekdal saha penggalih nderek ndongaaken rayi kula ingkang nembe nindakaken ibadah haji. Mboten namung dalu punika malah panjenengan rawuh ndongaaken saben-saben malam Jumat. Alhamdulillah sakmenika rayi kula sampun purna anggenipun ibadah haji kanthi puji pandonga panjenengan sedaya tansah pinaringan kawilujengan slamet saged nindakaken sedaya rukun wajib lan sunahipun haji lan umrah. Nggih mugi-mugi amal ibadahipun tansah dipun tampi dening Allah satemah saged manggih haji lan hajah ingkang mabrur. Amin amin ya rabbal alamin. Saking ingkang hamanggugati boten saged ngaturi piwales punapa-punapa namung ndedonga mugi amal sae panjenengan sedaya tansah pikantuk leliru nugraha saking Gusti ingkang Maha Asih kanthi kanugrahan ingkang matikel-tikel saha mawantu-wantu. Jayakumullah ya khairal jaya, jaya ahsanal jaya. Amin amin ya rabbal alamin. Mbok pilih wonten kekirangan anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya awit anggenipun ngaturi papan palenggahan pasugata kirang sae, kirang hanyukati, kirang mernani penggalih panjenengan, kirang trapsila, kirang subasita mawantu nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Ingkang pungkasan sumangga sesarengan kita ndedonga dhateng Gusti ingkang Maha Asih mugi-mugi kita tansah pinaringan kabagas warasan dawa yuswa saged istiqomah anggenipun ibadah pinaringan rezeki ingkang berkah barokah benjang sedaya saged nindakaken ibadah wonten ing Mekah Madinah. Amin Allahumma amin. Mekaten para rawuh ingkang saged kula aturaken ambok pilih wonten galap kang soleh ngatur punapa dene kirang hanuju prana anggen kula nampi labet kula hanglenggana kiranging sesrepan saha kirang pono dumateng wewetoning para winasis ing ngrih basa Tuyen Sastra pramila kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksama. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.